Al Mukarram Bapak Haji Habib Soleh, Al Mukarram Pipun Bapak Kiai Muhammad Hadik, Al Mukarram Bapak Kiai Saiful Arifin, Al Mukarram Bapak Kiai Hadi Mashkur, Bapak Kiai Ahmad Adnan, Bapak Kiai Samsul Hadi, Bapak Kiai Wahyudin, Bapak Kiai Zainal sanesipun Ki Simbah Haji Sudirman lan sedaya kasepuhan wonten ing Jambian bener sedaya ingkang sangat kita mulyakaken. Para pepunden, para pinisepuh kinurmatan, para priyagung pangemban dalah pengembating praja. Pangarsa desa dalah jangkeping perangkat lembaga desa BPD LBMD ngarsanipun pangarsa dusun Jambean, tokoh-tokoh masyarakat, ketua RW RT, tokoh agama, imam masjid, takmir masjid, imam musola, takmir musola, guru-guru ngaji, sedaya ingkang sanget kinurmatan. Kadang-kadang panawung ridho ingkang mratitisaken lumaksananing pengajian peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masyarakat Jambean ingkang winantu suka basuki. Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah linanggung dateng jajaran pengurus ranting NU, muslimat, ansor fatayat, banom dan lembaga NU ugi ingkang tansah kita mulyakaken. Kadang-kadang kaneman adik-adik para santri, kakung putri ingkang kinasih, sahabat-sahabat Banser yang sangat saya banggakan, boten kasupen kadang kula grup campur ngaji Jamil Nada ingkang derek ngregengaken pawiwahan, ugi kadang juru pandaya swara bakul sound system ingkang kita tresnani nek ora disebut ndak cilikake volumene. Kameramen dari TV Akhirat nyuting ngaji muga-muga oleh ganjaran, syukur oleh bayaran. Nek ora oleh bayaran nasibin. Sedaya ingkang derek rawuh wonten ing majelis pengajian dados sababiyah gesang pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Sehat-sehat badanipun, panjang yuswanipun, dipun kampilaken urusanipun, tentrem rumah tangganipun. Barokah ngaji sing kek susah ilang susahe, sing kek repot ilang repote, sing loro ilang penyakite, sing loro mripat ilang ngawur. Sing loro untu ilang untune ngono, Mbak. Ilang molone. Allahumma bagas paras selamat bejo donya akhirate, Allahumma amin. Murwakaniatur puji pangalembono syukur kainggahaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng babar daya pangaribawa, paring rahmat, paring nikmat dhateng panjenengan lan kula, lan saged nasarufaken nikmat peparingi Allah sehat lan sempat kagem rawuh nang majelis pengajian. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Selawat salam rahmatipun Allah mugi katur dhateng musti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan lan kula budidaya derek sunahipun, derek dawuhipun, derek tuntunanipun, muga-muga diakoni dados umate Kanjeng Nabi benjing dinten kiamat pinaringan syafaatul udma. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang misusipun dateng Mbah Kiai Slumeng sing termasuk melu dupa agama wonten ing Jambean, Mbah Kiai Mursid, Mbah Kiai Maromi, Mbah Kiai Abdullah Muin,
Mbah Kyai Kasjo lan para sesepuh jambian ingkang sampun sumare barokahipun Fatihah jembar padang kuburipun kubur dados raudhatan min riyadil jinan lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Hadirin wal hadirat ingkang minulya ingkang sepisan derek syukur dhateng Allah taala guyub rukun kompak persatune masyarakat Jambian wekdal menika saged ngadani pengajian minangka derek yu'adzim sya'airallah jembar kesiar agamane Gusti. Leres tanpa persatuan kesatuan kerukunan kekompakan yo angel nganak kesiar agama nganggo pengajian. Nggih napa nggih? Tepuk tangan untuk kegiatan babar blas. Raono selapanan raono pengajian raono niku wis ketok bukti nyata nek menungso sak kampung niku mesti congkrah-congkrah. Nek aja ngomong. Lho tak kuroman sing ngomong. Yang kedua, pengajian iki bukti nyata masyarakat Jambean. Oh, luman. Alhamdulillah. Lho nek ora ana wong luman ya angel nganake pengajian nggih Bu nggih. Sak kampung wonge sugih-sugih, rumahnya megah-megah, mobilnya mewah-mewah, bandane kathah. Ning kok blas rata pengajian walah sugih nih potongane wonge mesti cetil-cetil. Ning aja ngomong. Lek pengajian ngeten iki butuhke rakat mboten Bu? Butuhke biaya mboten? Diitung kalih kula nggih. Nyewa tratak, duit damel panggung, duit damel snack, sound sisteme, duit syutingane, duit rebanane, duit iyaine, duit. Oh, dadi jenengan iki mboten preso nek kula menungso ta, Mbah? Moga-moga bondo tenaga pikiran yang dicurahkan kangge pengajian iki dados amalan sholiham makbulan indallah. Amin Allahumma. Guyub rukun kompak bersatu masyarakat wonten ing Jambean saged ngadani pengajian dadi wasilah jenengan lan kula kempal sesareng. Cara Quran Allah dawuh. Dzalika wa may yu'azzim sa'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wong-wong sing anake kegiatan, ngupeni kegiatan, dumugeni kegiatan. Kegiatan dalam rangka napa? Yu'adzim sa'airallah, jembar kesiar agamane Gusti. Wa innaha min taqwal qulub. Wong sedo gelem ngeten iki isih kepanjingan takwa. Alhamdulillah. Monggo mulya utawa ora menungso di hadapan Allah rati biji bondo dunyane. Nggih napa nggih? Ora mergo ganteng ayune, nggih napa nggih? Ora mergo derajat pangkate, nggih napa nggih? Ning Allah dawuh inna akramakum indallahi atqakum. Sapa wong sing paling mulya derajate di hadapan Allah di antara kita sing paling takwa. Ngaji bareng bukti ati duwe takwa, muga-muga kanthi ngaji bareng-bareng keparingan diangkat derajate mulya donya akhirat. Allahumma. Panjenengan niat mriki ya niat thalabul ilmi nggih Mbah nggih, golek ngelmu. Muga-muga lek ngaji lek niat golek ngelmu mangke pinaringan tambah ilmu ingkang manfaat. Ngelmu sing nuntun kula jenengan slamet bejo donya akhirat. Allahumma. Ngilmu manfaat itu titenane gampang. Kalau wong Jawa tak dalil cara Jawa nggih Pak nggih. Nggih, dalile ngeten. Ngilmu iku kalih mapan nggih, Mbah. Amblek lek tak tinggal lunga. Kelakone kanthi laku pun kaget nek bareng swanten iki lho nggih Pak.
Ciradi sae. Nanti Bang Rono sing ngalem. Saya Bu. Makasih. Sebelah sini. Saya Bu. Makasih. Sebelah sini. Saya Bu. Al-Fatihah. Padha ki mayit ora dangkat po aku iki. Ngelmu niku klakon gawa wong Jambian bener kepilwana sapa slamet donya akhirat ning sarate kanthi laku. Nek wis ngaji nuli ngerti dilampahi karo kiye ora do basa. Dilampahi. Kasih lawan kas tegese kas nyantosani masyarakat wonten ing Jambian bener kepilwana sapa bar ngaji ngerti kok do gelem nglakoni hasih cirine nyantosani ngono kuwi ngilmu sing arep nyelametake. Allahumma mung nek bar ngaji harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Nek bar ngaji ki yo ana bedane. Kaya apa nek bar ngaji jare wong Jawa dalil Setya Putya Pangekasih Dur Angkara. Anjrahing puspita arum kasliring samirana hamre. Wah nek iyane lekas wayangan Pak, pengajane rampung gasi Pak. Sing bejoke cah 5 ki mburi-mburi. Wong Jawa niku nek dalil iku gampang ditampa jan. Masyarakat wonten Jambian bener kepilwana sapa nek bareng ngaji siji setya, loro budya, telu pangekesi dur angkara. Bareng ngaji siji setya, setya kandha saya taat. Allahumma. Bareng ngaji saya enteng jumangkah ngibadah. Allahumma. Bareng ngaji saya enteng makmurke masjid musala nggo jamaah. Allahumma. Ning kula yakin percaya sing rawuh ngaji niki nek urusan salat berjamaah mesti wis nindakake kabeh pas riyaya. Leres. Nek riya salat dhewe pancen koplakan nyarang. Mula nek ana wong Islam wonten Jambian, Islam nang bener kok sandali kala-kala ilang nang masjid utawa nang musala itu namanya musibah. Kenapa Bu? Tapi musibah yang sangat ringan. Nek ana wong Islam nang Jambian nang bener kok sandali ora ketok nang masjid, ora ketok nang musala itu musibah yang paling berat. Yu ngopo sandali nyongi manggilan nang masjid anyar. Yo ora anyar sih lumayan lah musibah ning ringan yo tak dongake sesuk tuku sing anyar duwe HP. Amin sing siji lapor. Yuk ngopo? Lah nek nyong malah sadalu urung tau kilang nang masjid. Bayune pinter ayo wong dapurmu ora tering masjid. Siji setya, loro budya berbudi mulya. Tuwa. Si sugeng bekteni si ana wektu sing wis itu bekteni nganggo donga. Nggih napa nggih? Santri tak dimo marang kiai, murid hormat ro gurune, Pak piantun kakung gede tanggung jawabe. Priya singkatan hebat, prigel makarya,
cacek nyambut gawe men cukup butuh uripe slonjor ya kono arak karo teklak-tekluk ya luweh merem ya ora apa-apa wong cara jamaah niki merem kabeh malah kula seneng banget bali gasik kok tapi nek ngaji karo mantune kula karo Ustaz mumpuni aja merem-merem lho Mbah sampe nek merem koyoki lho gedang kluthuk godhonge sengkleh ngaji ngantuk lambene Pak tak adir piris Pak wong wedoke ayu kaya apa wis tekan ngantuk ndobleh Pak vokalise ki ayu-ayu melek Pak oh merem kok grandonge Pak gedang kluthuk dipangan uler ngaji ngantuk biasane tangi lho nek piantun kakung wis gedhe tanggung jawab ya genten wong wadon bekti nyang kakunge men cepak dalan swargane Allahumma amin yo nek ngaji karo sedulur tambah akur karo sanak sing semanak karo tangga lagune utama ngendika ngati-ati dadi srike wong liya sing nomor 3 nek wis ngaji pangekese dur angkara saya adoh saka maksiat saka adoh saka lagu dosa amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam derek remen masyarakat Jambian sing anakake peringatan Isra Mi'raj tasih wonten ing wulan Rejab tanggal 50 piro ya wis pokoke tanggal 50 nah lah karo bolo dhewek kene tanggal 50 nggih muga-muga saya tuwa tanggale saya akeh manfaate Allahumma memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi mengingat sejarah lahire perintah salat gangsal wekdal sing salat 5 wektu niku miderek wawan pangandikan saking Kanjeng Nabi kalih Gusti Allah satu-satunya jalan menuju sukses bahagia dunia dan akhirat Allahumma Allahumma lho ya orang cerita werna-werna wong nggih mulud napa Isra Mi'raj wis rada kedaluwarsa paling wis diceritakake karo kiai-kiai sing biyen to niku nganti apal to Mbah Isra perjalanan Kanjeng Nabi saking Masjidil Haram dateng Masjidil Aqsa gitu Masjidil Haram nang Mekah Masjidil Aqsa nang Palestina Mekah Palestina niku jauh sekali Mbah biyen romono kendaraan bermotor tapi Mas Pajero menonton panas jaba jero nggih numpak onto saka Mekah wonten Palestina niku perkiraane perjalanan 2 bulan siang malam tanpa henti tebih mboten niku meneh ontane mlaku nek ontane mandeg kok teng Taman Karni Temanggung kae unta kok kawit kula lahir tekan tuwa kok isih marep ngalor patung Mi'raj minggahipun Kanjeng Nabi saking Masjidil Aqsa dateng langit. Langit niku 7 lapis, Mbah. 7 sab. Nek cara Quran sab as-samawat. 7 sab langit. Lapisan pertama jeneng prisani alhamdulillah ionosfer, yang keempat transfosfer, yang kelima nek bentuk keliru mak lampir. Lali zaman SMP kok. Nggih. Niki mboten mandeg mriku terus minggah malih dateng Sidratul Muntaha. Jenengan berarti prisa Sidratul Muntaha. Alhamdulillah kula sampun nggih nang Quran tulisane Indaha Jannatul Ma'wa. Dari sur Sidratul Muntaha iku nang pinggire swarga Ma'wa. Ngoten lho. Munggah maneh teng Ares. Niku teng Ares. Bareng ngoten terus niku teng Ares terus Mustawa. Oh, Mustawa juk Ares. Niki. Pun bar ngoten terus Kanjeng Nabi meresani kahanan swarga, kahanan neraka. Lajeng kundur malih dumugi mriku. Niku perjalanane sing adohe kaya ngoten mboten ten setunggal dalu. Wah, ora masuk akal. Aja leboke nang akal ndak mumet dadi vertigo. Leboke nang ati men tambah mantep imane kuat akidahe tambah enteng ibadahe Allahumma Isra Mi'raj niku mboten kersane Kanjeng Nabi ning kersane Gusti lan niku kersane Gusti Allah nek ngersake perkara sampean dalile apal nek sampean cok melu yasinan
Oh dene melu yasinan kok ora apa. Amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Allah kena ngersake perkara cukup dawuh kun yang Allah kehendaki akan terjadi. Nggih nah iki. Pelajare pripun? Pelajare ngukuhke akidah kula jenengan sami. Dadi wong percaya Isra Mi'raj bener-bener wong sing imane kuat. Sebab napa? Tidak mungkin Kanjeng Nabi ngendika nuruti hawa nafsune wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidak mungkin Kanjeng Nabi ngendika minut derek karepe nepsune ning apa ngendikane Kanjeng Nabi, apa yang dilakukan Rasulullah, apa yang ketatapan Rasulullah adalah wahyu perintah saking Gusti Allah. Lajeng ketika Kanjeng Nabi dumugi papan sing banget mulyane, dhuwuring langit pojok dhuwur. Nah niki jenengan pun nate pirsa dhuwuring langit pojok dhuwur. Oh kula pun nate semerep tulisane. Lho nang kitab Al-Barjanji kan ditulis ala sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam. Ngoten kata? Ketika tekan dhuwuring langit pojok dhuwur, Kanjeng Nabi kalih nomor Jibril matur, Kanjeng Nabi monggo njenengan nerusaken malaikat sinau sapa paduka menungso ning paduka menungso ingkang sugeng linambaran iman lan takwa, brayan kali sinten panjenengan akhlake nggih sae, pramila derajat panjenengan langkung mulya timbang kula. Bu, Pak, nek ana menungso urip nang alam donya kok uripe linambaran iman lan takwa, lek brayan karo sapa wae dengan akhlakul karimah, sok nang ngersani Allah nang akhirat derajate luwih mulya timbang malaikat. Amin Allahumma. Malaikat iku makhluk sing taat, mboten nate mbangkang, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat mboten nate maksiat, mboten nate mbangkang apa perintah Allah, sam'an wa ta'atan sendika dawuh. Sinaosa malaikat iki makhluk sing taat mboten nate mbangkang, mboten ten crita nang Quran atau hadis nek malaikat sok manggon nang swarga. Sebab nek malaikat kok entuk manggon swarga, semua manusia akan tergusur, dan manusia yang tergusur pertama kali adalah Utsman Ridho. Lah malaikat taat mboten bangkang ya kadhe glah-gleh kok mlakuke menggak-menggon ora menggon tak nabrak bu. Ya Allah. Muga-muga nek dhewe kok duweni iman takwa, duweni akhlak sing apik, sok derajate luwih mulya timbang malaikat nang akhirat. Allahumma amin. Nek diwalik ya iya. Oh berarti nek ana menungso urip nang alam donya tanpa iman, tanpa takwa, ora duweni akhlak sing apik, sok nang akhirat eleke kewan mboten nonton kewan mlebu neraka. Nggih. Oh, sok nang swarga kok mresani neraka ora ana wedhus ya. Ora ana nang neraka, nek wong sing kaya wedhus ana. Golek bajing nang wit klapa nek hajingang ana. Lan iki. Akhiripun pun Kanjeng Nabi minggah piyambakan. Dumugi papan sing banget mulyane Kanjeng Nabi atur hormat dateng Gusti Allah. Pripun lek hormat? Sareng sholawatut thayyibatu lillah. Jenengan ya sak ngono kuwi ta? Nggih, alhamdulillah. Kanjeng Nabi hormat ngoten niku wonten hadis diputerangake Allah dawuh, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Begitu Allah dawuh ngoten niku, Kanjeng Nabi langsung mendel ndingkluk ning mboten merem. Mendel ndingkluk mikir, nek kalak merem kae. Mendel ndingkluk mikir. Nek aku diparingi slamet, diparingi rahmat, diparingi barokah ru Gusti Allah, kok umatku sing nang bener nang jambian ora diparingi, kok mesake temen ya. Akhiripun Kanjeng Nabi ndonga, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin.
keselamatan panjenengan paringaken dateng kula ya Allah. Ninggih paringake dateng tiang-tiang ingkang soleh ingkang solihah kawula jenengan sing soleh sing solihah. Allahumma. Nek sing rawuh ngaji ini termasuk ibadillahi sholihin, hamba Allah yang solih, hamba Allah yang solihah, wis ditungake selamat karo Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Pertanyaannya apa? Pertanyaan. Siapakah orang yang masuk kategori orang yang soleh dan solihah? Ini nek mboten diterangke mboten mudeng Pak Kiai. Nggih. Ngerti soleh yu? Oh, ngerti bojone Nur. Ngerti solihah Kang? Ya ngerti bojone Yati. As-solih. Jadi al-qaimu bima alaihi min hukukillah wa hukuki ibadihi. Wong iku termasuk diarani solih utawa solihah nek jejeg ngadeg netepi hake Allah ning ya netepi hake sak padha-padha. Bahasane Quran yang mudah dipun cerna. Wong dianggap soleh utawa solihah nek wis iso ngrekso hablum minallah ning ya ngrekso hablum minannas. Gitu. Bahasane wong bener sing paling gampang. Wong kuwi dianggap soleh utawa solihah nek ngibadahe apik, lih brayan yo apik. Harga mati. Ngibadahe apik, nek brayan ora apik, urung soleh, urung solihah. Brayane apik ning rentong ibadah apa meneh. Salat 5 waktu wis ditindakake. Qobliyah ba'diyah ora lali. Esok duha bengi tahajud subhanallah. Zakate diprogram, sedekah kathah masya Allah. Puasa jangankan yang wajib sunate we cangking kabeh kating grendol. Masya Allah. Haji sudah nyanyi Haji Muhyiddin. Muhyiddin baru 2 kali, dia sudah 3 kali haji. Top lek ibadah. Ning karo sedulur jan ra akur, karo sanak ya kemethek, karo tangga gaweane ngino, ngomong sak clup ya nyerikke wong liya, kakang karo adi neng-nengan rebutan baturan, ngupitik bumbarae ngora arep tanggane sing duwe jegideg gae, darane kating klabruk nganti ngutake sego akeh Mbak Yupai mah sing duwe ya meneng ae, urung soleh urung solihah isih ya nah. Ngertos ya nah? Ngertos. Apa? Ya nah. Ya nah. Wis apik ibate, ndung apik brayan yo. Diwalik. Wah, le brayan apik karo sedulur akur, karo sanak semanak, karo tangga lakune utama. Ngendika ngati-ati aja nganti nyerikke wong liya. Kakang karo adik beda warisan ning rukune ra karu-karuan. Ngingu pitik, ngingu doro, ngingu kucing, dupeni aja nganti ngrugekke tanggane sekecil apapun. Ning salat ra tau mangkat. Bandane akeh ning cetil. Niki makna soleh solihan nek cara Mbah Kiai wonten ing kitab Sarah Sulam Munajat. Niki. Monggo bareng-bareng dhewe muga-muga termasuk wong sing soleh. Ning yo njaga hablum minannas. Ngibate yo ayo diapik-apik ning aja rumangsa paling apik. Diapik-apik, lik brayan yo diapik-apik. Wong yo ana ngibate wis apik nganti bathuke kutueng. Nek ngomong nyerikke wong. Lha niku nggih napa nggih? Wis kaya paling top dhewek liyane yo. Wis pokoke swarga wis kontrak wong siji ngontrak 7 kamar. Lah niki monggo sareng-sareng. Lah pun akhiripun Kanjeng Nabi matur dateng Allah, ya Allah ya Rabb. Nimbali dumugi papan ingkang mulya kados mekaten badhe dawuh napa ya Allah. Nabi ingsun nimbali nang papan sing mulya ora bakal perintah apa-apa, balik seliar merak nyuwun apa penyuwun bakal ingsun kabulake. Ngono sing ditawani sinten? Nabi Muhammad. Muhammad Rasulullah. Cara tawani kok Muhammad Usmani sing ditangisi ya wong bener iki. Rabbi ummati Gusti nek pareng kula nyuwun kula njeng nyuwun kangge umat kula. Lah umatmu kon ngapakake? Paringono sukses slamet bejo donya akhirat. Allahumma kuwi sing mbok jaluk Nabi ingsun. Nggih Gusti, ingsun ijabahi. Alhamdulillah ning ana sarate. Sareng ning
Njaluk KTP ana syarate, njaluk sukses selamat dunia akhirat ana syarate. Syarate napa ya Allah? Syarate sliramu lan umatmu kudu nglakoni wajib salat ing dalam sedina sewengi 50 wektu. Pinten Bu? 50 wekdal. Niki mboten karangane Kiai Isra Mi'raj lho niki. Hadis sahih Bukhari Muslim nerangake. Faradallahu ala ummati lailatal Isra'i khamsina salatan falam azal urajihu wa as'aluhu tahfifa hatta jalaha khamsan fi kulli yaumin wa lailatin muttafaqun alaih. Allah merdoake marang umatku malam Isra dan Mi'raj salat iku 50 wektu. Monggo rikala umatku ra mampu nek 50 wektu mampu mboten? 50 wektu mampu mboten? Mboten nggih. Kanjeng Nabi uraji'uhu nek yarji'u bali nek uraji'u niku bolak-balik perlune apa wa as'aluhu tafifa ya Allah kula nyuwun Ramadan zakat sedekah infak haji umroh jujur rukun kompak bersatu adil amanah kabeh perintah-perintah iku perintah Allah dateng Kanjeng Nabi ning lewat malaikat Jibril alaihi salam. Tapi khusus perintah sholat 5 waktu mboten lewat malaikat Jibril ditimbali nang papan sing banget mulyane niku secara pribadi wong panggonane we istimewa. Oh berarti kita urusan ibadah sholat 5 waktu kudu diistimewaake utawa dikedepankan utawa diprioritasake. Sesibuk apapun repot kaya apa ayo bareng-bareng direksa sholat 5 waktune Allahumma. Mula wong Jawa nggambarake betapa pentingnya ibadah salat, nek wong Jawa ngajak salat rengeng-rengeng dijenggleni. 5 waktu salat ing limang waktu salate wong di Pak Usman ayo wong dengar agamane Islam isak subuh duhur asar nek sing sepuh mbiyen ahli noprak nyenggaki ora semang nembang Pak Usman aku wis ngerti kula jawab saka kene pancen wong Jambian wong bener wis do ngerti ning krabare ana sing gurung gelem nglakoni. Ndi wonge ora rene. Iku aja kongsi kanto. Dimaturi nek salat dimatu aja nganti ketinggalan gamelane sengkaake semangat salate. Allahumma awet bakal sesibuk apapun, serepot apapun, ojo nganti ketinggalan sebab Kanjeng Nabi dawuh awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalat. Pertama ngibadahi awak dhewek sing dihisab nek dina kiamate teko salate. Nek salate kula jenengan sae ditampa kabeh ngamaliyane Allahumma. Nek salate rusak ditolak kabeh ngamaliyane naudzubillahi min kang yoga ayo wis pokoke sesibuk apapun salat lima itu aja nganti kendhat. Allahumma ayo padha dilakoni kanthi khusyuk senajan abot sawetara
dhisik iso nambang apa ora? Hayo padha kanggo sangu ning sampeyan nindakake salat nang alam donya ge bekal besok nang ana muni kae salat wis rego isih melarat apa salat golek badhokan apa ya 17 rakaat rina wengi aja lelagon nek ape nek at ya karo at kok karo li yen jejeg salate bakal jejeg agak wis nyata salat cagake as-salatu imaduddin yo islami dhewek cagake nganggo salat terus nganggo KTP saiki nyagake Islam donggo KTP niki bener kula Islam nggo KTP-ne Islam ratu salat Islame KTP sok KTP-ne mlebu swarga wonge malah sang neraka wis cetha salat kuncine as-salatu miftahul pengen mlebu swarga nek lawange isih ditutup kudu nggo kunci kuncine swarga salat 5 jaler estri enom tua nyawa isin ning raga aja ninggal salat kanca-kanca Jamilun Nada dikameli caping gunung ngajak salat monggo ayo padha Muga-muga sok diundang ngaji meneh ya. Amin. Ora diundang ngaji rene golek undangan liyane ya. Dadi salat adalah satu-satunya kunci sukses bahagia selamat dunia akhirat. Allahumma. Yang ngomongnya pengen bahagia, pengen mulia, panjang luwih dhisik kudu rekoso nggih Pak Usman ket mbiyen. Sareng. Kurang kompak. Dene wis ngerti. Lho nek cara nang lakon ning wayang wong nek pengen mulya kudu di sikilem rekoso kaya nang lakon Pandu Swarga.
Andra ingkang puspita harum kasliring samirana hamri sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya putraning sun nggir bocah gagah Wijasena sena Kunti Talibrata ibuku apa nyaket marang Kanjeng Ibadah sunawi caket sunraketake ya semulu tresnaning wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena atine bungah dewa sing kowe tresnane marang anak-anake pasuki nggonmu ngadhep ana ngersane Kanjeng Ibu Sena entuk pandongane Kunti lan suwiji apa anakmu ngates sembah bekti marang sliramu Kunti ibuku iya ndak temu kali bunga puja pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana lamun bisa tak gegemas to pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengkono aku nggih Wijasena sawise prayoga ngadhep dadi kejoting ati kaget penggalimu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi mula aku takon kanang apa sih mbok timbali mong anakmu sing murang tata Sena apa sak sedane wong tuamu Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ibu ratine bungahmu ngantane membeng Sungkawa wong mati ora sumanggetu sira tuwa kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis Sena apa ibu susah ora ngetuni wong wis mati tapi ndang ngarep padhaku dalem sing Gusti sing kabeh menungso bakal nampa kalau budul-udul nang Jambian bener kepil Wanasaba iya ning titenane wong Jambian wong bener sing matine wis cepake ana 3 perkara apa siji lalen Ara wong Jambian wis duwe penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah weke rondo pinggire. Apa ya ana informasi saka lurahe. Omah anak nang kono duwe nang kene decer-decer ana rene lali ora dupeni. Kuwi ana informasi saka pusat. Omahe ngarepe utang mbayune kok lali ora nyarutang tandane wong bener wong Jambian bisa mati. Allahumma amin ya mati ora gelem amin ya mati. Sing nomor 2 ngantukan. Lho kok ngono? Mayit ki lak Israel biasanya matine luwih dhisik. Sing nomor 3 lungguh lendean. Ki ora tak lendei lho. Sinden aja cocok lungguh lendean mati nom eman-eman. Engko dudane tak glayaran. Lho kok ngono? Wong nganggo wis linggo lenan tandha raga abot nyangga nyawa. Timbang abot sowanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuhe ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa? Dudu ulama ngger sing ngomong Ming Usman Ridho. Tak kira ulama dudu ning ora kuwiyong ngger ibu susah. Awit ibu napa wiga lumantar pasumpenan. Lamun wong tuamu Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Seda. Ananging ora entuk jatah ing swarga Sena. Wijasena gagah widaksana godhek mok simbar jojo garang-garang yen ngantika angregem pindha lintang bima
sikro cancut gumrekut resek kunti tali broto ibuku iya Sena anakmu bocah Murantata krungu kabar bapak usida ora entuk swarga bronto atiku iya kula prasetya ora bakal barang jambean urung klakon munggahke swarga bapakku Pandhu Dewanata jagat syukur alhamdulillah bungah rasane atine wong tuwa ora rugi angonku mondhok-mondhokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji ning ngono tau gemeng ati kandamu Sena Wijasena Satra Pandhawa kuman pisan tak ugem kesempatan tak gawane mati bagus wong ku pamil ndedonga saka jambian nger muga kasembatan jangka sedya kang utama nggonmu bakal golek swarga untuk donga pamuji tak jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati tan yata kemangono sampun paripurna tepun Dewi Kunti Talibrata tumandha ingkang putra Raden Wijasena gregah yayasinipi kesahipun Raden Wijasena mon katungka swan sang guru begawan duna wonten ing kapanditan Sukwalima Resi Kumbayana najan Raden Wijasena bocah Murantata swan guru boten tilar subasita dina sawal kulimpi ya lamun tilondro liah takwa Pandhita Durna kinarya wangsit pindha kompangi sawsarining tawang ngesok madu tanpa tala medharno ilmu kang saha nyata kandhap legodis manyar-manyar slikur dina kabeh semprit gantel buntute henel ora sisip nggonku turu praptaning Wijasena ngger padha pasuki anakku ngger Wijasena bener
Prawa kang dadi dawuh Durna suci apa anak wong ates. Lole kandhap lekudus manyar-manyar ndak tampa kare bengi ngapucing ingkang bapa tampan ana. Pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat. Mengkono. Prayoga ngadhemno wigati apa kowe ndak tak gedarang-darang tumeka ing jambean kene. Bakal takon. Takon apa? Ujaring bapakul sinambi wara kabar ndak tampa supaya ibuku Kunti Talibrata bapakku seda ora entuk swarga. Iku bener para Durna bapakku coba sawangan ning kaca paesan. Oh lalah lole kandhap lekudus manyar-manyar. Ndak sawangan kaca paesan iki mak lampir mbiyen malam Senin Andosi Aryo Maryatun nonton to Tun? Juminah, Nurul, Bayu Tiah, Lek Rodiah, Mbah Urip. Bener lamun Sinuwun Prabu Seda ora entuk swarga iki pancen bener. Mula aku takon, anak pengin bekteni wong tua sing wis seda golek swarga bisa apa ora? Anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda golek swarga bisa ora no? Iya. Kowe NU ora? NU. Nek NU bisa nek liyane mbah aku dudu rombongane. Ya ngono bisa. Apa sanggane? Rawi-rawi rantas malam-malam butuh ngaca menungso dewa tak singkirake. Bagus. Kamu sing wis bojone Pariah Srimbit siji siramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari kanggo apa Durna bapakku? Kanggo siram jawas resik lahir lan batin. Lakon siram banyu Perwitasari. Resik lahir lan batin kunjur kepiye? Nah nek wis resik lahir batin kan. Sirame kali-kali luru keblat papat puncer siji. Keblat papat puncer siji. Nang di panggonane Durna bapakku. Gusti Allah dawuh nang Quran, "Fawali wajhaka satrol Masjidil Haram." Durna pinter dalil Quran. Oh, Durna pondok ana. Nek wis ketemu kiblate, enggal manungku puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Wajibe sedina ping 5. Syukur tambah qobliyah batiyae. Kanthi cara sedekap atur nutupi babahan hawa sanga. Witasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina ping 5. Ping 5. Suku tak tambah sunat-sunate. Aja ninggal wiridane, ndak dikira nyukcul. Nyukcul ki basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lho kok ngono. Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh, "Malam yakun fi wirdun fa waqirdun." Artinya apa? Matur Pak Ki Hadi Maskur aku ndak ndarani gawe-gawe. Ora critakake sapa ngrasa wiridan mongko dhewe kethek. Lho kok ngono? Aku urung tau ora kethek wiridan. Padha. Dadi ora wiridan kethek. Anggur manembah kandis dakep tanggal niku. Manembah gawe apa? Minta jatah ing swarga. Bocah kurang tata nek donga mbok dijabahi. Aja kuwatir, Ger. Gusti Allah delat kang welas asih. Apa pucune Jaswati? Wis ngendika nang Quran ud'uni astajib lakum. Nyuwun sira ingsun ben mangi jabahi. Padhang atiku takon sak perkara. Nang di panggonane banyu Perwitasari. Telenge samudra. Adoh doyak cepet pamit budal pasiran. Wong to melu ndedonga kan saka jambean. Kasempatan engko sedya kang utama. Ning sadurunge budal apine wedange nang lak ngombe meneh. Ya tak ombene. Wis mbok pengger? Wis. Manis ora blas. Kepil daerah Klopo ya ora ana degane. Degan ki ombenane wong kesurupan. Oh iya. Pamit budal. Ayo kok ali-ali wis. Ya lawan tamun cara tentang marga kota. Surang soroti.
kono samirana waraya siyungnya manambo awan tutung mingo pindo singa makleng om tete iwang kala ludra menari Satra karudak jagan turut jambean sapa Satra panenggak ing Pandhawa Wijasena waran kula kowe sapa oh tepungake aku kangeran Ditya kala Dajjal laknatullah sapa Ditya kala Dajjal laknatullah buta jenengane aneh buta anyar tukul tahun 2026 Wejak jagat to jambean karo ngetutake janggah sikil greceti ati tekan ditutur urusanmu sungak jawabanmu ben karo para kiai-kiai prewo bolo penderek wah nek karo lurahe bolo karo tokoh masyarakat ing kene bolo mungsu aku men selamat dunya arep dianggep mungsuhmu jaran apa ya ngono kuwi program mungsuh aku tak takon nang negara iku ono balamu ono mungsuh ono sapa balamu sapa mungsuhmu mungsuhku pejabat sing jujur-jujur adil mikir amat patona adi sing korupsi proyek IKTP tekan saiki ora rampung sapa kowe hajingan kabeh ya balamu balen aku kowe melu mangan ora badoh aku bakal golek swarga wong tuaku sing wis sedo anak saiki wis mulya uripe nang bener uripe mulya nang jambean sing rekoso dhisik wong tuwa sing labu dhisik wong tuwa aku bakal golek swarga aku balamu wong mungsuhku kowe gelem minggat ora minggir idak ya wah kokok kita kowe Sang saya dalwara rasa desonya madya ratri lemrang kandaning pus kita nek ngundang dalang sing kiai niki nek dalang sing asli niki tak kenalake sapa sing iso dadi lalise nang kene ya Ki Ari Prasetyo tambahane apa oh ora lebdo sarita ngono Ki Ari Prasetyo sang Dewi Joro ambrengeng lir suarane ngemadu pronto lir suarane ngemadu pronto manyungsung sarine kembang sampun purna nggih Pancakara Dewi Juru mengsah rasaksa dak jalak natullah
keseser yuda melajar sang jak jalanatullah Raden Wisnu Gita Gita swarga manenggu puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Kula puja Hastungkara mandring donga sundul kayangan jroning saluka satemahan dados kanthi tiwacine goro-goro apa to pratandaning goro-goro denteni geger kayangan jroning saluka gegering para dewa geger kayangan jroning saluka jumudul punakawe capat papat cacai ingkang kapan digali dening Kyai Lesmar Badranaya yo sakwise cetha terwaca sing diterangake kok sambung nganggo budaya sinambi dakwah agama ora meleke wong wayange pancen tinggalane waline Gusti Allah arane ringgit Sunan Giri sing anggit dina sekali-kali melupakan sejarah hai sico NU jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama das kuning bro mudar ya wayangnya kira-kira tembungnya apik kan gareng itu tembung apa? Wayang tembung wajib sembahyang disingkat dadi wayang wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawit alit Kanjeng Nabi paring dawuh nang hadis sahih wong Islam kudu didik anak-anake kawit 7 tahun diajari salat 10 tahun orang gelem salat gebuk ning ora nganggo pentung nganggo ucapan sing apik nduk le salat wajib hukume tindak ganjaran swarga panggonane tinggal dosa neraka panggonane.
Gendeng wayang manane wajib sembayang melu dalang sinden yoga masyarakat nek seneng wayang aja lali salate. Wong seneng wayang ora gelem salat wong lunga ning ora ngerti dalane. Wong lunga ora ngerti dalane mesti ora bakal kan tujuane. Be mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Kanggo sing nonton, weh sapa ngerti tontonan iso dadeke tuntunan timbang tuntunan wing dadi tonton. Jaman iku akeh wong Jawa wis ra jawani. Bangga putrane iso basa Inggris ning ora ngerti basa. Takoni mbahne apik, makmu nanti le, Bro, kaplane minggat digawe. Kadang-kadang nang desa saiki nyebut ora patut. Ora patut priye? Maksude ngene, nek kanggo wong tuwa ki nyebutake paling dhuwur bapak karo ibu. Ana ora luwes, ayo bapak karo mak. Ora pantes, bapak karo simbok. Ora luwes, bapak karo biyung. Desa gaya papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang Daud. Mami kok Daud tunggake ting pledhek mami bel gedes nih. Oh tunggake ting larane glowing umpamane biasa skincare. Kaya sapa? Sindane. Ane lak tunggake meledak. Ane larane glowing amal tak payoki. Dat banyu bening nang epek-epek raine glowing tunggake mledhek. Kene ana wong nang kene nesu truk. Alah ora minggate kok. Mami, papi kemana? Papi ngarit, adik. Nanti pulangnya bawa apa ya papi? Yang paling-paling ya belarak tau untuk hurup-hurup. Mami kok ngerti hurup-hurup. Mami trengklekmu. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Tadi nonton isaan, bar nonton subuhan, nonton wayang nganti rene-rene ora salat. Lunga ning ora ngerti dalane. Ora tekan duwe mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Ana iki wayange apa, Gong? Wayange pokoke HP luwih HP timbang sing gek mrisani nang jambean. Wong ngono. Lho. Ngono kuwi wayang lanang wedok tak campur dadi jinang kok tak pirang-pirang puluh tahun wong dalange hari ki ya. Nyatane seprene ora ana sing meteng. Wayang kon meteng edian apa. Ane dicampur nang kamar lanang wedok dadi manusa dadi apa, Gong? Oh, LKMD kuwi apa? Lambar kali meteng dhisik. Wayange apik. Apik ketinggalan waline Gusti Allah. Ya pancen seni budaya ki. Seni hasil budidaya manusia, siji gawe nglipur, ping pindhone gawe pitutur luhur. Ngono. Emblek nek cara ngono aku jaran kepang. Jaran kepang iki jaran paling apik nang alam donya ki jaran kepang. Siji-sijine jaran sing didhekake nang pengimaman masjid ora bakal kuwi ming jaran kepang. Bener, Truk. Berarti jaran kepang ki jaran sing suci. Nek jarane suci, ratu nguyuh resiang, kok sing numpak ora tu raup, ora tu ngibadah, sok penggal jarane mrongos nang neraka. Mudhar kono. Gadah aku gadah. Sing nonton ya ora tau raup, surung jarane. Iki kita ora ngendikane donya iki ming sendau guro geguyonan. Dadi nek golek donya aja nemen-nemen. Nemen-nemen golek donya lali ngibadahi, lali akhirate, lali alam kubure, wah cilaka sak lawase nang kono. Ora ana kesurupan nemen golek donya dielingake. Kiai Danyang kula aturi kondur misake sing dolanan. Donya ki dolanan. Nek kena meneng kok ora ndang-ndang bali ngadem nang Gusti Allah barak ketula-tula uripe. Kowe lenggeran. Elingo ngger marang pangeran. Nglengger kena mangsane joget-joget to, mangsane salat-salat to. Sebab kowe mlebu swarga ora bakal numpak lengger mesti numpak ngibadahi. Topeng saka tembung taufik manane pituduh. Topengan jangkrik genggong, suntoloyo, sumyar-sumyar, surung dayung, melik-melik, gondang keli, siripiti. Dalange ora ngerti ki dalange. Siripiti kuwi apa, Truk? Maksude wong tuwa ning isih kakang perceka. Wis tuwek nang dangdutan nyawer iki siripiti. Ambok ya wake putune yo dheweke mangkat ring masjid mujateng ngopo gawe dadak nyawer barang. Mudhar pas nyawer montros nang neraka. Oh ngono ya. Kuwi siripiti. Melik-melik. Iki wong cilik ning gedhur angen-angen biasane ngarit nyalek kuwi melik-melik. Terus tembangane apik. Melik ala melik, melik kapulungan. Melik ala melik, melik kapulungan. Nek gondang kali, Truk. Iki akeh wong tuwa lali karo anak. Duwe pitik jementir mahrib rong bali RT takoni.
Anak wedok wis gedhe, lemu, mlenuk, blengah-blengah, jam 11 bengi ora bali ora takokake, bali meteng mudyar wis saiki kono. Kuwi jenenge gondang keli. Tembangane priye to? Alang gondang keli Rama, sapa mau sing kelangan Rama. Alang gondang keli Rama, sapa mau sing kelangan kae. Tapi sing viral ora kowe ya, Gong? Ora. Kaya apa sing viral? Kidul kae apa manuk Baladewa. Aja kenang-kenang lek guyan kiai ini rawuh. Lah pindah ring garung ndak seneni. Ya kene garung sak jam punjul 15 menit. Mau wis di map karo kae sing nyuting. Lai begegek sak berita hembel-hembel nala gareng. Napa mau? Petruk. Napa Pak? Bagong. Ya Om. Om ke paman ke le iki bapak. Kowe nang kene padha seneng-seneng kowe padha bunga-bunga tak ngerti Ndara Wijaya lagi susah tole. Hawe diaturi prisa sinuwun Prabu Pandhudewanata seda ora entuk jatah ing swarga. Ing gandeng Darujaya kon mondhok kon ngaji ditirakati gedhe palabe wong tuwa marang putra anak wajib bekti marang wong tuwa. Dina iki Ndara Wijaya gek golek swarga wong tuane mula tole. Bagong, iya Pak. Anakmu kon mondhok sun nek